Pro Audio Music lali janjine. Monggo. Mandiken Mayang Sari. Sareng kali Mas Heri nggih. Jalan-jalan pada talang mangu Mas. Anjing. Sedulur pamundutan pun pinakani. Saking panjenenganipun pinaka sosok agung wonten ing Tlatah Sidoarjo panjenenganipun Bapak Lurah. Woi, rada joget mandiken gak apa-apa. Saya ketemu nih metu biasanya Mas Heri. Nek ing kidul tapi. Yo ora ngono PPKM. Mboten nggih Pak Lur nggih. IPS. Nggih iki spesial kagem Pak Lurah Pak Sulianto. Nggih, mangken Pak Lurah Merden mbok menawi ngersakaken nggih saged nggih termasuk niki nggih wargane Pak Lurah Merden iki wargane niki Merden. Nuwun sewu Pak Lurah. Aku sok pura-pura ora kenal lho Mas Heri, janjane iki ben ora dieling-eling kaya wargane kok pecicilan temen ngono ki. Lah niki nggih wargane tapi niki kan kadang-kadang anu nggih. Ayo bajutke. Janjane. Janjane kowe Pro Audio Music Campung Sania Indonesia. Aku nunggu kowe irungmu bakal tak jiwel.
Setunggaling lagu pamundutan saking Bapak Lurah Sidototo. Semoga terhibur. Amin.